Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna channel Teguh Rahayu. Slamet wonten pundi kemawon tlatah panjenengan. Mugi wonten siang menika panjenengan sakeluarga tansah pinaringan kinangan pangestunipun Rama supados nampi kanugrahan sehat, nikmat longgaring penggalih, nombal jembaripun penggalih, rasa tentrem lan nikmat lintu-lintunipun. Mugi wonten siang menika panjenengan sakeluarga tansah pinaringan sedaya kanugrahan ingkang langkung agung. Saged nyalajengaken gesang wonten ing alam donya tansah kinayuh kegebengan lumaku anjenengaken tumindak ingkang luput. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, wonten edisi 011 menika monggo kita ngupas babagan mijil. Mugi bahasan mijil menika saged anetesaken manfaat guna lan mahaninipun dhateng gesang kita sedaya sakeluarga. Kados biasanipun monggo kita miwiti sedaya laku tumindak di samping menggunakan sarana sarwa mijil langkung rumiyin kita kedah saged ngresapaken kuncinipun piyambak-piyambak rumiyin supados dados wigatos dhateng jejegake ngaurip tumindak nebihaken tumindak luput. Monggo kita mulai ngresapaken sesarengan kuncinipun. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datalah sipatalah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, monggo kita mulai bahasan edisi menika. Inggih menika temahipun mijil. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, mijil punika miturut sabda dawuh pangandikanipun Rama menika laku anggemblengake, ya bisa gelar ya bisa gulung. Tegesipun mijil menika saged kangge nggemblengake gelar, inggih ugi saged kangge laku anggemblengake gulung. Lajeng mijil menika wiwit ingkang pertama kali inggih menika kedadosan tanggal 12 bulan November tahun 1950 gangsal. Inggih menika kedadosan mijinipun Rama Semana kelawan asma Heru Cakra. Lajeng kedadosan mijil menika inggih menika Rama Semana mijil asma Heru Cakra Semana. Lajeng njur Rama Semana inggih mijilaken asma putra. Dados kedadosan mijil menika wigatosipun inggih saged artosipun miji menika beda kalian manunggal, menawi manunggal menika saking jaba menjero. Menawi miji menika nyawiji.
inggih menika Rama Semana nyawiji lawan asma Heru Cakra. Nah, kedadosan tanggal 18 November 1950 gangsal menika lah wiwitanipun mijinipun Rama inggih kedadosan miji untuk pertama kali. Lajeng mijilaken asma Heru Cakra Semana. Njur ugi Rama Semana mijilaken sedaya asma putra. Nah, menika dua kejadian miji dan mijil. Miji ategese nyawiji dadi siji, lek mijil nggelar atau nglahirake. Nah, menika pangertosan mijil estu wiwitanipun istilah mijil. Lajeng dos pundi atosipun anggemblengake lagu mijil menika Rama Semana maringi penjelasan putra iku lungguhe pangerten mijil lan urip. Dawuhipun Rama kados mekaten, yen putra mijil tegese mijilake urip, dudu urip mijil. Panjenengan wigatosi mijilake urip dudu urip mijil. Yen mijilake urip tegese lenggahe mahanani anganani rasa rumangsa ngrasakakene lan kosok baline yen urip mijil teges entek urip mijil urip dilahirake entek ya teges mati. Pramila pemahaman menika kita diwigatosi supados para putra boten langsung letrelek dalam memahami sabda dawuh pengantikanipun Rama, kudu diwasesoni, diwaskitani, diwasisi supaya trep sesuai porsi kita hanya sebagai putra. Amarga lenggahipun putra kaliyan Rama menika benten asma jatipun ngasipati afalipun nggih benten. Pramila sampun keburu age-age nerakake kabeh sabda dawuh pangandikanipun Rama. Lah menika kathah para putra ingkang gampang-gampang sok fanatik lawan sabda dawuh pangandikanipun Rama ditelan mentah-mentah tanpa dikupas. Lah menika wonten posisi menika pentinge latihan laku mulung menika supados napa kita wasis memahami sabda dawuh pangandikanipun Rama. Umpamanipun Rama dawuh samengko urip wis mijil awit Rama kuwi bibit mula ateges mahanani lan nganani apa sing ana lan kosok baline putra menika banjur nirakake samengko ateges wis salah kata. Mosok kene iki mijil bali yaiku mati entek-entekan yaiku apa iku ateges kita letrelek nindakake sabda dawuh pangandikane Rama kan tetep dibutuhake wasis ngasipati wigateni maskitani supaya bisa mulung iku apa paholeh laku sing wigati mulung hati-hati. Panjenengan pirsani video 011 dan 09 menika laku mulung. Dados Rama menika wanci nanamaken kawicaksanan panguwasan kagem putra supados menapa tumindake bener-bener ati-ati ora nganti luput gak luput nggih awake dhewe tok luput pemahanani sak kabeh kahanan iku kudu iso dihindari. Para sutresna
kadang putra Rama sedaya, monggo kita lajengaken pembahasanipun. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, babagan mijil menika estu wigatosipun sanget kedah dipun masesoni. Amargi menapa? Nganggo gegebengan punapa wae lamun durung dimijilake mila ora bisa sampurna. Dados kita kadang senaosa sampun nyepeng kunci lamun tasih dereng nate dimijilake asma lan dereng saged mijil inggih menika kuncinipun tasih kirang saged mahanani migunani ateges boten saged laku sampurna. Pramila miwiti gesang urip kasabda mijil menika ateges kita melae sampun mancik babagan urip sampurna inggih menika kagungan asma saged mijil. Lah laku mijil menika inggih menika gembleng anggembleng tur angeblengake dadi padha karo laku krasa rumangsa angrasakake iki tapi luwe wigati banget. Laku gembleng anggembleng tur hasile anggemblengake dumateng napa? Nggih dumateng urip, nggih maha suci, inggih Tuhan yang Maha Esa, inggih Gusti ingkang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Dados kita senaos sebagai manungsa nanging tugas kita kudu saged gembleng anggembleng ben bisa anggemblengake marang Gustine. Kabeh kekarepane Gusti wis kita bisa anggemblengake. Pramila ura-ura ingkang kedah kita cepeng arep tumindak apa wae kedah kinantenan sarwa mijil. Lah lajeng kita badhe mijil boten kagungan asma mijil sarana apa pirantine, piranti gaib. Lah asma kuwi estune Kang Maha Suci piyambak inggih menika ingkang pinaringan dhateng kabeh para manungsa sing arep tumindak laku mijil. Dados menika pangerten dawuh sabda pangandikipun Rama. Monggo diwigatosi supados kita bener-bener dados putra ingkang saged mahanani laku ngaurip manunggal suci ing alam donya. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, lajeng menawi mijil dipangertosi secara praktisipun dos pundi, monggo kita simak, kita petani malih. Mijil kala wau inggih nyawijiaken menika gulung menawi gelar kita inggih mijilake. Apa sing dimijilake lan dimijilake? Kabeh prosese padha. Wonten ajaran luhur tarekat inggih sami. Tingkatan laku ingkang paling inggil menika inggih nyawijine jati diri jumbuhe kawula ing Gusti nggih sami. Tata carane kemawon radi wonten penyesuaian bukan perbedaan penyesuaian. Sedaya proses mijil lan mijil menika sami. Pertama niku tingkatane mijil kelawan asma rumiyin. Wonten tarekat ngaten. Kita saranane menggunakan dikir apa? Dikir nafas atau dikir taline urip lewat ae. Nah, menawi ajaran Rama kita diberi piranti apa?
Sistem yang paling utama inggih menika kunci, lajeng sistem yang kedua menggunakan asma. Asma menika ibarat napa? Ibarat chip. Chip menawi wonten HP, chip HP. Tanpa chip kita nggak mungkin punya jalan pintas. Nah, kita dipegangi asma. Mijil kelawan asma itu apa? Kita harus bisa kalau wau gembleng anggemblengake asma pun urip nika maha sedaya kumpule kabeh maha iku nggih asma. Mulane kudu bisa anyipati mahane kelawan asma kala wau. Pirantine asma. Lah, ingkang nomor kali prosesnya mijil dat, miji lewat dat. Dat menika napa? Dat menika kumpule kabeh prancana tumindak kehendak. Unsur-unsur yang membentuk kehendak itu dat yang bisa diwasasoni. Nah, kalau di ajaran pun Romo sudah enak, kita sudah ada ungel-ungelannya untuk miji dengan dat itu. Kantun kita meresapkan. Ingkang proses ketiganya menika miji terhadap miji dan mijil terhadap apa? Af'al itu tumindak, perilaku, kelakuan, lelakune. Nah, kalau di ajaran pun Romo, tumindaknya sudah ada, caranya menggunakan mijil itu tadi, menggunakan unen. Kabeh tumindak harus kinantenan sarwa mijil langkung rumiyin. Supaya apa? Kita bisa tumindake tersaring, afalnya itu nanti tersaring. Meskipun awalnya pingin gelar, diawali dari angen-angen, tapi sebelum itu terwujud gerakan itu disaring rumen supados miji nyang rasane. Supaya metune engko dadi wigati. Lajeng proses ketiga setelah mijili lewat asma dat af'al, baru iso mijili lewat sifat. Sifat menika sampun wis karek tumekane. Soale apa? Telung proses wis dilakoni. Kene arep tumindak apa? Mijil, kenjang lenggah dilakukan, diresapkan. Baru kita menunggu apa? Menepi rasa. Proses mijil juga begitu. Begitu kita mau, contohnya mau pergi, kita duduk dulu, sikap mijil, tangan kiwa, meluk wonten iga wekasan. Iga wekasan itu apa? Iga itu isen-isene gaib. Tempat asal musulnya gaibnya manusia itu dari iga. Pramila menika Ibu Hawa menika kenging napa? Diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri iga paling bawah. Nah, itu nuduhaken bahwa iga itu wanci isen-isene gaib. Tulang rusuk lho wis dadi bentuk manungsa. Makaten. Nah, mijil itu juga gitu, tangan kiri kita nyentuh di iga wekasan, tangan kanan ditempelkan di tengah dada. Menika lajeng kita baru matrap ngelake unenipun mijil. Unen mijil kula serat dateng kolom deskripsi kantun panjenengan ngelaken. Lajeng tata carane nindakaken unen mijil menawi iga wekasan tempat isen-isene gaib wis dipetel, ateges kita nyuwun, lajeng dodo dipetel kalawan tangan tengen. Kita sudah mulai nyawijikan apa ya iku mangresepno karep. Tumindak itu kan karep diresepake lewat rasa supaya apa? Metu sifat kala wau. Proses asma dat afal dadi sifat wis anggemblengake apa? Nang karsane urip, wis urip dhewe engko sing numindakake krasa rumangsa ngrasakake.
Dados proses mijil kala wae tujuane segala tumindak menika supaya mboten tanpa arah-arahan. Amarga mijil menika ateges ingkang paling wigatos menika artosipun pamit marang urip. Kate tumindak apa bae lek wis dipamiti lak mesti diwigatekake. Contohipun panjenengan badhe medal dhateng griya. Mboten pamit tiyang sepah, lak mboten didongaaken kali tiyang sepah menika gelar harfiah. Menawi mijil pamit kalau nyang maha urip dados apa meneh maha urip kang maha kuwasa sedaya kedadosan dados wigatos menika inggih ditata piyambak kalian urip kagem kita akhir menika pangerten mijil ingkang estu yang saged ditindakake secara aplikasi atau praktik. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna para kadang para putra Rama, monggo kita tarik kesimpulanipun. Lagu mijil menika kesimpulanipun nggih saged dumados lagu anggemlengake pembuka. Kaping kalih saged dados artos anggemlengake wahayu. Soalnya napa? Hasil mijil menika estu wigati waskita wasis. Wasis itu artinya apa? Bener. Bendere saka sumbere dhewe kang maha bener yaiku maha urip, maha suci dhewe. Ajeng ketiganipun hasil mijil menika sipatipun pasti ya bendere lenggahe trepe ya wasison. Lajeng ingkang sekawan hasilipun pasti tetep menika ora owah ora gingsir artine absolut. Lah yang terakhir proses mijil menika hasil ingkang utama menika tentrem. Tentrem ku artinya apa? Kok nggak mungkin salah, nggak mungkin ngeloi, nggak mungkin nyisahno permasalahan. Ayam tentrem nentremake. Menika hasil proses mijil ipun untuk semua keseluruhan proses mijil. Hasil akhirnya nggih kala wau gangsal. Menawi di ilustrasi kesimpulan mijil menika kata yang kedadi wigatosi. Pertama, mijil menika inggih berarti keluar atau lahir kala wau. Dadi awale miji nyawiji marang asma Heru Cakra, lajeng Rama Heru Cakra nglahiraken asma Heru Cakra Semana, njur inggih nglahiraken sedaya asmanipun putra. Dados artinipun mijil menika saged inggih lahir atau untuk gelar. Pramila menika tumindak mijil menika estu mangke saged nata gelar. Gelar menika tatanan yang dibuat oleh manusia atau seperti undang-undang hukum dan yang bersifat komunikasi massa atau gelare wong urip iku tatanane kabeh ana baik adat dan sebagainya. Kalau sudah kita sikap mijil enggak mungkin kita juga akan ngelanggar kala wau tata gelar. Lajeng mijil nggih saged njaga tata gulung menyangkut semua sistem yang ada dalam segala sistem hidup kehidupan yang diberikan oleh Tuhan yang Maha Esa atau Kang Maha Urip yang menika kasebut tata gulung. Dados laku mijil kita akan terhindar dari pelanggaran tata gulung ugi sehingga hasilipun tentrem kala wau. Tata gulung atau tata rasa menika ana wonten jerone ati paling dalam ati sanubari nggih menika namine rasa. Dados tata gulung menika menawi disipati keseharian iku rasa lapar menika boten saged bejo mesti krasa rasa kesel, payah, capek, rasa ngantuk dan sebagainya, rasa haus,
Nah, kalau dimijilaken semua itu rasa-rasa bisa berbunyi krasane ngaten, umpamane kate lunga kok rasa enggan pergi mari mijilake lah itu sudah jawaban petunjuk moho hidup wis aja pergi. Nek dipaksa pergi iku berarti wis nglanggar gulung, aturan gulung. Berarti mangke mesti ana apa-apa. Lah menika lho ngisipati tumindak mijil menika ngaten manfaatipun. Pramila para Sutresna para kadang para putra Rama, monggo kita wegatosi mijil menika kanthi bener-bener lampah kita kangge menapa ngawali tumindak napa kemawon kinantenan sarwa mijil supados wigati tindak tumindak kita tansah berbudi bawa laksana tur anyernakake tumindak ingkang rupa. Lajeng pengertosan mijil ingkang kedua mujil menika saged ugi digambaraken sebuah dua kursi kembar, bentuknya besarnya sama. Kita agar selalu mijil gelar dan mijil gulung dalam berperilaku keseharian. Maka kita harus berusaha menyamakan, menyesuaikan diri dengan tata gelar dan tata gulung yang kita asumsikan kursi tadi. Kita duduk di kursi yang sama, baik kursi untuk gelar maupun gulung harus sama takarannya. Menawi saged nglenggahaken tataran sama gelar lan gulung kala wau, kita selaku manusia akan bisa menghantar diri kita kepada suatu keadaan yang terhormat, sehat lahir maupun batin, selaras dengan rasa atau urip utawa moho suci. Lajeng mijil dalam pengertosan ingkang nomor 3, angka 3 menika semulanipun mijil secara terperinci utawa manunggalnya asma. Nah, menika manunggal karena dari luar seseorang dengan asma lahir atau asma gulung. Mijil itu syaratnya kita harus punya asma. Asma itu diberikan oleh para putra yang sudah tekun, halus rasanya, dan sudah bisa masesani mahanani kuncinya dalam kehidupannya. Beliau akan berhak untuk bisa memberikan asma kepada putra baru. Nah, asma seseorang menikah memang ada yang mengistilahkan berasal dari air kawah dan asma ari-ari atau plasenta. Asma air kawah itu Sastra Jendra, ari-ari menika Hayuningrat. Selama dalam kandungan air kawah yang berupa embrio calon bayi dan ari-ari menika plasenta menika sudah merupakan tritunggal yang kompak sekali sebetulnya saat dalam kandungan ibu. Baru ketika sudah lahir tritunggal menika pisah. Sang jabang bayi lahir sendiri dan yang dua saudaranya itu Kakang Kawah dan Adi Ari-ari itu lahir juga sendiri. Lajeng Sastra Jendra dan Hayuningrat bersatu dalam tanah atau bumi. Bersatunya Sastra Jendra dan Hayuningrat menika disebut Ibu Pertiwi. Kalau sang bayi ingin menyatukan kembali Tritunggal itu dengan Ibu Pertiwi lagi, maka salah satu syarat lakunya menggunakan atau sarwa mijil atau proses mandunggalnya asma seseorang dengan Sastra Jendra dan Hayuningratnya. Jadi ini juga pengertian yang ketiga, maksudnya pengertian implementasi, pengertian untuk praktek laku. Dados dengan kata lain mijil menika saged diwastani proses perubahan aku menjadi maha aku atau panjenengan ingsun. Maha aku itu atau panjenengan ingsun itu tidak mungkin akan berbuat salah atau melanggar tata gelar maupun tata gulung. Dengan mijil manusia menungso menika akan saged memahami, mewasesani, mewaskitani segala keadaan dengan benar karena sudah tersaring oleh rasanipun.
Kenapa harus selalu mijil dalam melakukan apa saja? Karena di sini bukanlah suatu paksaan, tetapi mijil menika ateges kita pamit kalih sing gawe urip. Awake dhewe urip diparingani Kang Maha Urip kudu tumindak apa kudu pamit. Carane apa ya dengan cara mijil. Lalu bagaimana teknik melakukan mijil? Mijil menika sami kalian kunci yang paling penting kudu rileks. Kenapa harus rileks? Kalau kita tegang memaksakan konsentrasi, maka pasti ada nasir papat, salah satu nasir papat itu akan mendominasi, terpancing untuk mendominasi. Makanya kita harus secara rileks. Rileks itu duduk yang tenang. Kalau bisa tenaga asto suku tunggal, tapi sikapnya sikap mijil, yaitu apa? Tangan kiri nempel di iga wekasan, tangan kanan nempel ke dodo. Setelah kita sikap rileks, tangan sudah posisi di iga dan dodo, resapkanlah mijil. Mijil kita harus punya asmo kita apa, kita sebutkan, kita resapkan. Jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa panjenengan isi arsa panjenengan napa, umpamane badhe tindak kerja nyambut panjenengan sampaiaken. Panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa badhe tindak makarya kanthi teguh rahayu slamet. Sampun panjenengan tego antawis 6 atau 7 denyutan. Panjenengan raosaken napa ingkang diraosaken menika ingkang kedah panjenengan tindakaken. Menika mijil untuk awal pertama kali menaik diasah untuk mengapa menajamkan rasa kita. Nah, mijil untuk mengasah menika sinebut mijil beksa utawa mijil latihan gerakan rasa, ngendhepe rasa. Terus niku ditata carane sami, ungel-ungelan iki mawon ingkang beda. Lenggah kados kala wau. Menika kedah sering dilatih. Sak sampun rileks panjenengan lenggah, panjenengan ungelaken ananipun asma panjenengan sebut, jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa beksa nira pribadi, lajeng panjenengan kendel tenggo atawis 6 sampai 7 denyutan dengan hening. Nah, menika mangke kita akan tergerak sendirinya baik tangan atau bahkan badan. Pramila menawi sikap mijil menawi saged wonten lantai kemawon dialasi karpet dan apa tujuannya kalau gerakan kita masih kasar, kita enggak sampai terbentur. Karena apa? Orang mijil itu miwiti gelar jagat anyar. Sebelum kita mijil kan sudah melakukan kehidupan. Nah, berbagai kehidupan itu nanti semua akan keluar dalam bentuk gerakan. Bisa dipastikan putra pertama mijil gerakannya relatif akan lebih kasar. Karena apa? Hidup kita masih belum mengenal rasa waktu itu. Pramila menika para sutresna para kadang para putra Rama, monggo lampah mijil menika diwegatosi estu supados menapa dados filter kita menggelar hidup baru inggih menika nyungsang bawana balik. Yang sebelumnya kita hanya mengikuti rasa ingin saja, keinginan. Setelah kita sebagai putra kita harus patokannya dengan rasa, menggunakan mijil dulu baru ngrasakake yang diwigateni itu yang dijalankan, bukan keinginan. Apa kata rasa kita, itu yang kita lakukan. Jadi para kadang para putra Rama ingkang mulya nyuwun gunging pangapunten. Wonten edisi 011 menika babagan mijil sebagai pengantar uga aturaken kelawan pengalaman laku
koko yang sudah dijalani selama ini, lengkap dengan berbagai rintangan, hambatan, kesulitan untuk menerapkan mijil tidak semudah yang kita bayangkan. Butuh latihan, kesungguhan, temenan itu supaya bisa tetapnya keluar, tetap engkau ora owah isinipun sebatas medal. Dados sebagai kadang, sebagai putra Rama, kita tetap harus telaten melakukan pangembahing raga menika setiap tindakan, setiap saat, supaya apa, rasa kita bisa halus, mudah migati semua ajaran pun Romo, dan mudah bisa melakukannya dengan latihan-latihan juga tentunya. Mijil menika untuk melatihnya tetap mijil beksa menika sudah diwigatosi itu. Kirang langkung nyuwun pangaksami menawi wonten tepatipun tentu menika saka pribadi kula piyambak menawi wonten manfaat migunani menapa malih mahananipun menika estu saking sinanggungan pangestunipun Rama. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggen malih mangke wonten edisi 012. Matur suwun.